Jai ganong di kok kesuwen iki. Pikir ah, yo. Iki mergane wedok bujai ganong nak lanang tak karemu. Yo. DM ki warna-warna saiki. Yo. Dodok ora san dodok ora apa-apa. Ha, oh.
Juga kau Mas Dular, pripun Mas Eko? Jumenu aku kaya aku lemu, tadi kita takut nandu angin. Jadi aku bengok gitu terus. Mas suaranya landung agre. Landung, apa-apa. Wong lanangnya mesti landung. Tekan ana. Nggih ta Bu Endang. Lah jenengan ra mboten landung ta? Ya mboten gedhek. Kambing angso. Iki bujange Ganong model anyar. Wedok. Iki model baru Mas. Nek kene urung ana. Urung ana. Iki manut akehi. Nah, iki men cara-cara kok nggo tiru-tiru wong kene winan. Entuk anggere iso ora apa-apa. Ya mesti iso to Mas. Kabeh gampang dipelajari. Ya. Anggere gelem latihan iso. Apa-apa iki. Sing ra iso siji paling penak selingkuh. Wah, kuwi malah mayar. Kok iso? Ayo nek potongane kaya sampean iki cetho wis ketara. Kowe kok ngerti male? Ah ngerti to ya. Wah, buka wati. Wong rene ya nggawa loro e. Sopo? Kuwi loro kidul. Wah ya jelas. Aku apa pas seret kok sopir gawe bane seret kok. Cen kudune ngono kuwi. Dadi nek sing siji iki engko agi halangan ya sing siji sing dinggo. Perlu dijikok ya ta? Ha, kuwi ning ya aja dicontoh. Ki contoh sing elek iki. Kok elek? Elek wong kudune iki wing siji njur loro e. Kuwi tetulung e. Kaya ora pareng tetulung ki barang sing apik, kuwi barang ora apik, Mas. Oh ya kabeh ki apik. Yo, lagune apa? Lagune apa, Delika? Thank you.
ha, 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 ha.